Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu anbiya'i wal mursalin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in, amma ba'du. Wabil khusus ingkang kawula hormati dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Basnas Kabupaten Trenggalek, ingkang kawula hormati panjenenganipun Romo Yai Ali Mahfud ingkang saking Kedungwaru Tulungagung, dumateng panjenenganipun Bapak Ibu para alim ulama ingkang kawula hormati, boten kasupen dumateng panjenenganipun Tan Suryah dan Tan Pitiyah Ranting NU Desa Joho beserta jajarannya ingkang kawula hormati, boten kata lumpen dumateng panjenenganipun Gus Bahak ingkang saking Pondok Pesantren Kamulan ingkang kawula hormati ugi, dumateng Bapak Ibu tamu undangan ingkang kawula tresnani, ugi dumateng panjenenganipun kadang kawula Banser ugi Ansor ingkang rawuh ing dalu menika ingkang tansah kawula banggaaken, lan ugi saking Ibu Patayat Muslimat ingkang kawula banggaaken ugi, lan ugi dumateng para pepunden sesepuh pinisepuh ingkang tuhu kinabekten. Saderengipun kawula matur monggo kawula dherekaken namuji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa kula lan panjenengan sami ing menika dalu saged makempal rawuh wonten ing mriki majelis dalam rangka pelepasan saking kadang-kadang saking Kakang Mas Santri ingkang sampun nggih menika nderek nggih menika ngasuh dumateng putra putri kawula ingkang saklebetipun ing wulan Ramadan menika, ingkang sanget kawula banggakan, lan ugi kanthi rawuh kula panjenengan sami ing menika dalu mugi tansah pikantuk berkah saha hidayah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, sahingga pinaringan rahayu wilujeng boten wonten halangan setunggal punapa. Amin. Sholawat sarta salam tansah kasanjungaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring kedah sarta suri tuladan dumateng kula lan panjenengan sami. Mugi ing benjangipun kula lan panjenengan sami tansah tetep kaparingan nggih menika sapatipun wonten ing yaumul qiyamah. Allahumma amin. Bapak Ibu para rawuh ingkang minulya, ngaturaken gunging panuwun ingkang tatma pepindhan dene menapa ing dalu menika kula lan panjenengan sami saged makempal, saged nggih menika sabet jagong silaturahim nggih menika wonten ing aula Balai Desa Joho ingkang ketepaan dalu menika nggih menika perpisahan utawi nggih menika
kadang santri ingkang saking Pondok Kamulan kalian kula lan panjenengan sami mbok pilih kala wau sampun pamit mugi kanthi jerih payahipun para kadang santri ingkang sampun mencurahkan tenaganipun ugi ilmunipun ingkang dipun parengaken dumateng putra putri kula panjenengan sami ingkang dipun sumbangaken dhateng desa Joho, mugi ilmu ingkang dipun paringaken kula saged bermanfaat menggahipun putra putri kula lan panjenengan sami lan ugi manfaat dumateng kula panjenengan sedaya lan umumipun dumateng sedaya warga masyarakat sedesa Joho. Lan boten kasupen kula ngaturaken gunging panuwun dumateng kadang santri ingkang sampun nggih menika ndidik putra putri kula panjenengan sami ingkang saklebetipun ing wulan Ramadan menika anamung saking wali santri ugi saking pemerintah desa boten saged nggih menika mbales punapa-punapa kanthi nggih menika amal saha jasa panjenengan ingkang kalangkung ageng menika mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring piwales dumateng panjenengan sedaya. Amin. Bapak Ibu para rawuh ingkang minulya, menika sekedhik kawula nglurusaken kadang wonten ing kalangan masyarakat menika klentu persepsi utawi nggih cara tanggapan radi kirang leres dados termasuk kakang mas santri ingkang sampun nggih menika ngasuh putra putri kula panjenengan ingkang wonten desa Joho menika wasipun boten dipun wastani nggih menika KKN nggih. Dados boten KKN namung bentukipun mawon kadosipun KKN nggih. Dados kadang santri ingkang dipun sumbangaken dhateng desa Joho menika ingkang jelas menika saking panyuwunan saking pemerintah desa ingkang tujuanipun untuk memberikan bantuan ilmu atau mengasuh dan mengajar kepada putra putri kula panjenengan sedaya. Jadi tanpa ada usulan, tanpa ada panyuwunan saking pemerintah desa ingkang jelas menika boten wonten nggih menika termasuk Kang Mas santri ingkang dipun perbantuaken tapi dipun sumbangaken dhateng desa Joho. Pramila sampun ngantos klentu pemanggih dados dianggep menika KKN. Dados sanes KKN menika termasuk pemerintah desa memang betul-betul memohon dan meminta dengan adanya guru ngaji untuk yang diperbantukan di Madin atau di madrasah ugi di TPA dan TPQ yang ada di desa Joho. Awit menapa kok pemerintah desa memohon dan minta napa nggih pengajuan karenten menika tujuanipun pemerintah desa supados menika mengke saged mengembangkan ilmu dumateng putra putri kula panjenengan sehingga putra putri kula panjenengan mangke saged nggih menika menyerap ilmu ingkang saking mas-mas saking pondok pesantren sehingga ilmu menika kala wau saged kangge bekal lan untuk nggih menika menuntun putra putri kula panjenengan untuk menuju ke jalan yang benar dan juga untuk memperdalami tentang adanya ilmu agama ingkang dipun anut tawi nggih menika agama Islam.
Dados tujuanipun ngaten. Pramila kanthi wontenipun kegiatan ingkang kados menika kula nyuwun napa nggih prisa dhateng panjenengan sedaya menika perlu napa mboten perlu, lek sekinten perlu dilanjutne napa mboten ngaten. Pripun Pak? Lanjut. Alhamdulillah. Dengan adanya kegiatan ingkang kados ngaten menika dipun sarengi nggih menika kalian sapari Ramadan ingkang sampun dipun laksanakaken wonten ing pemerintah Desa Njoho mbok pilih sampun lumampah 7 tahun berjalan menika. Dadi niki untuk agenda tahun depan keranten menika termasuk tanpidiyahnya ranting NU sak menika sampun gantos pun sampun re pengurus kala kepengker menika. Lah ingkang kala rumiyin menika Mbah Komarudin sak mangke panjenenganipun Pak Winarto tanpidiyahipun. Menika sampun wonten agenda tertentu untuk tahun yang akan datang sapari Ramadan menika akan dilaksanakan seluruh tahmir seluruh masjid dan musola se-Desa Njoho menika mangke badhe dipun datengi sapari Ramadan. Ingkang tahun menika namung separo menika terbentuk tim sekawan tim menika sampun terakhir sampun cekap namung bilih tahun depan agendanipun menika mangke badhe dipun bentuk 8 tim nanti akan berjalan sedaya untuk berkunjung dan silaturahmi ke tempat atau ke masjid dan musola. Jadi calone tahun ngarep niku kabeh bagian Pak. Dadi ora usah ngarep-ngarep, sing jelas niku mengki sedaya badhe kedatengan wontenipun tim sapari Ramadan. Terus sapari Ramadan menika ingkang dipun pandegani kalian nggih menika pengurus ranting NU Desa Njoho bekerja sama kalian nggih pemerintah desa. Dados tujuanipun menapa? Tujuanipun di antara pemerintah desa kalian NU menika bersatu menjadi satu sehingga tujuanipun di antara ulama dan umarok menemangke berjalan bersama seiring dan sejalan seiya dan sekata. Jadi tujuannya podo. Jadi ora eneng wong punggawa desa, ora enek wong NU, jadi niku pun tujuannya podo. Jadi kersane menika saged membuktikan bahwa ulama Desa Njoho bersama pemerintah desa atau umarok menika manunggal dados tunggal, dadi gumolong dados tunggal, dados menika tetep nggih menika menjalin rasa kesatuan dan persatuan untuk menciptakan nggih menika hidup secara gotong royong. Dadi niki tujuanipun. Dadi lek wis kutha panjenengan sedaya sampun rukun, guyub, gotong royong berjalan insyaallah menapa ingkang dados tujuan kula panjenengan sami badhe kasembadan menika ngaten. Ingkang terakhir ingkang kawula aturaken dumateng Bapak Ibu para rawuh ingkang saged hadir ing dalu menika. Boten kasupin utawi inggih menika boten katalumpen murukaken menika program ingkang sanget sae lan ugi program ingkang menapa sanget mulia menggawe kula lan panjenengan sedaya. Dados wontenipun program ingkang saking Basnas Kabupaten Trenggalek menika programipun ingkang dipun sebat nggih menika program UPZ. UPZ niku unit pengumpul zakat. Jadi unit pengumpul zakat niki ingkang artosipun kita mboten kok diwastani belajar mboten. Dados kula panjenengan sami pun sedaya pun nindakaken sampun nglampahi wontenipun nggih menika zakat utawi beramal niku ora latihan malih, ora belajar malih. Namung ing menika dipun wontenaken UPZ pengumpul zakat.
niki tujuanipun kita beramal menika ingkang leres-leres, kita beramal yang positif. Artinya positif itu napa nggih? Cara kita beramal niku ngerti tujuane, ngerti karepe, lan ngerti sing diamali. Dadi mboten ada rasa ragu dan keraguan. Kadangkala kita niku nggih sering beramal, tapi kadangkala di pemikiran atau di batin masih ada rasa ragu. Suatu contoh, misalnya koyok kula ngeten niki dirawuhi priyantun saking kadangkala saking luar kota atau luar daerah membawa buku dan donatur. Pak, kula nyuwun amalipun sak mampunipun kangge bangun pondok atau kangge bangun masjid. Lajeng priyantun sing dugi nggen kula niku wau, kula nggih tasik panggih pisan niku. Bahkan tasik kula nggih tasik ngenalne daleme pundi, asmane sinten. Ning niki keranten nggih kula panjenengan wis ora belajar soal amal, niki tetep kita memberikan amal dan jariah kula panjenengan. Ya sak ikhlase apa 5.000 apa 10.000. Ya ikhlas niku ke. Tapi senasa ikhlas niku sak bibaripun tamu kala wau kondur medal saking griya niku gadah pikiran deg gumangke kira-kira tenan apa ora ya. Gumang ya kira-kira ya wong kono tenan apa udu. Gek apa digembangun pondok tenan apa ora, apa digembangun masjid apa ora, mergo awake dhewe mboten jelas, mergo ora ngerti. Tenane piye mboten ngertos. Tapi benten kalih UPZ niki, lek UPZ niki jelas. Dadi upami panjenengan beramal cara tiga setiap bulan niku sewulan misalnya 2.000 rupiah, syukur bagi lek 5.000 rupiah. Niku ingkang ngelola panjenengan piyambak. Dadi wonten lingkungan ingkang ngelola nggih lingkungan, lek wonten jamaah tapi wonten mushola menika ingkang ngelola nggih wonten mushola. Dadi terbentuk panitia, wonten ketua, sekretaris dan bendahara. Lajeng lek sampun mangke dipun lampahaken menika mangke sampun beramal, menika sampun dipun kumpulaken zakatipun, duwite dige apa, Pak? Lah niki duwite apa dijaluk desa, apa dijaluk kecamatan, apa dijaluk kabupaten? Enten pertanyaane ngoten. Lek niki mboten. Dadi mboten dibadi dijaluk duwite sing disuwun saking panitia Basnas panitia UBZ desa namung laporane panjenengan. Dadi upama kok sewulan oleh 10.000 nggih dilaporne 10.000. Mangke desa melaporkan ke kecamatan, mangke kecamatan melaporkan ke Basnas kabupaten ngantos minggah sak terusipun. Lah terus lek mengke pun mlumpuk duwite damel napa? Lah niki lek pun mlumpuk duwite niku kantun tergantung panjenengan anggenipun nasarupaken. Arep ditasarupke nyandi, arti ge mbantu apa terus arti ge bantu sapa niku jelas. Dados upami kok ternyata di Joho misalnya kados tulan kepengker wonten bencana, neng memang betul-betul bencana itu memang sangat napa nggih sangat genting. Dadi carane memprihatinkan sampai omahe ora kena dinggoni sehingga cara gampangane ngantek pindah lokasi dan juga perlu untuk mendirikan rumah baru. Niku UBZT kula lan panjenengan sami saged dipun tasarupaken dhateng priyantun ingkang terdampak kala wau. Lah niku ingkang mutusaken saking panitia UBZ desa. Ning ya ora dijaluk kabeh, Pak. Misale jenengan kok dalam 1 tahun ngumpulne duit 1 yuta atau 2 yuta, niku mengke saking panitia UBZ desa memutuskan untuk gembantu Pak Kae sing kena musibah misalnya disuwun 100.000 per lingkungan utawi per musola. Mangke ngempalipun pinten niku mangke
dipun tasarupaken dhateng menika diperbantukan terus mangke laporanipun dipun inggahaken dhateng kecamatan, dhateng kabupaten mangke ingkang menganalisa mangke saking Basnas. Ketika nanti Basnas sudah menerima laporannya, alhamdulillah dari Basnas kabupaten mangke ugi maringi bantuan dhateng priyantun ingkang kena dampak bencana kala wau. Dadi kerjasama Pak. Dadi ya oleh desa ki ngarah sepira. Dadi sing ane desa ki mung digawe napa nggih? Gawe banih lagi mancing. Lek umpama iso mbantu sing desa 3.000 gedene nyang 4.000 ning ternyata saking Basnas kabupaten bantuanipun ternyata lebih dari 10 juta. Bahkan sampai kemarin itu dibantu dari Basnas kabupaten 12.500.000 seperti itu. Jadi niki kedah kula lan panjenengan sami kedah paham, kedah mangertos tujuan lan manfaatipun. Jadi lek ngamal iki lek ngerti tujuane, ngerti karepe terus ngerti sing dibantu, sing jelas umpama ikhlas niku ikhlase tenanan utawi lega nggih. Dadi lega ngoten. Niku ingkang kula aturaken dados mangke kula suwun kanthi sanget mangke sak sampunipun kula paringi penjelasan menika untuk Basnas menika laporanipun tiap bulan dimulai tanggal 1 sampai tanggal 10 menika kedah sampun laporane dugi desa tapi panitia pemungut zakat desa. Nah terus ketuane panitia desa sinten Pak? Nah niku ketuane Pak Iwan, terus bendaharane Pak Dedi. Jadi niku mengke setiap tanggal 1 sampai tanggal 10 niku laporannya tetap dipun tenggo kalian menika ketua OBZ desa. Dadi ngaten. Mbok bilih ngaten ingkang saged kula aturaken lan kula wangsuli malih dumateng kakang santri sedaya sak lebetipun wonten ing Desa Njoho panjenengan anggenipun paring sabiyantu ndidik putra-putri kula panjenengan mbok bilih saking kadang kawula ingkang panjenengan tempati mbok bilih kathah kekirangan saha mbok bilih kathah napa nggih kirang sopanipun kula ugi saking pemerintah desa mbok bilih panampi kula dhateng panjenengan mbok bilih kirang ngresepaken dumateng panggalih panjenengan ugi mbok bilih anggen kawula napa nggih caos pakurmatan dhateng panjenengan mbok bilih boten saged nggih menika meranani dumateng penggalih panjenengan kawula mawantu-wantu nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Lan mugia kanthi menapa perjuangan panjenengan ingkang sampun panjenengan curahaken dhateng Desa Njoho mugi pikantuk nggih menika piwales saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala sehingga ilmu panjenengan semakin ke depan semakin bermanfaat dan semakin berkembang. Mbok bilih ngaten ingkang kula aturaken mbok bilih anggen kula matur kathah kilap saha lepat kawula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun kula akhiri billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.